Yiki iwak sidat atau masyarakat Banyuwangi ngarani ambi iwak puling jumbo. Hang ukurannya tiawannya sekitaran 120 cm, diameter 20 cm, lan bobote kurang lebih wolung kilogram. Hang ditangkap ambil lauro lare enom, kakang ade, asal desa kebiaman kecamatan Serono, ring dino kemis esok. Rino Aditya Adi ngaku kawitane iane biar ngadi e yuda. lan pirang pirangane uang liane milung rezeki iline Banyu Hang ring posisi garing, utawa dispai teng salah si jedang preing buri nebuskesmas Kebiaman Kecamatan Surrono ring proses nyei iku mau iya nendeleng ana iwak sidat hang arep melbunyang oleng, lan Arab ojol iya nyeluk adik kanggo nangkep iwak iku mau nyatane sing gampang kaya iku proses nangkepe cukup mutiken lutu megane iwak sidat iku mau, ngelawan, lan sempat nyokot tangane Yuda sing pengen takapannya ocol, lar loro iku terus usaha narik, tekol leng, sampai iwak iku mau lemes, lan pungkasane gampang ditarik metu. Iwak sidat tangkapannya iki, 1 ruseh 3 moleh, kanggo diri jiki, lan 1 ruseh di edal lan payu sampai 500 sahur rupiah. Denonan beakan, kadung iwak sidat yang ditangkap iya iki-iki, ukuran paling gede, Lan sayang yang nulia nuliakan cuma ukuran jelek atau sa ukuran iwak lele biaya. Dani Eka, CTV Bianyuan.